sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nepsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan melimang waktu kanggo mrasa mungkar lan nepsu. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan garjan kamulyan miwah katentreman ugi karahayun mugi kajiwa kasarira waradene sagung prawuh para tamu sinedahan kakung miwah putri dalasan kula sakeluarga ageng sedayu Nusantara nuwun kula nuwun katur keluarga pamgati panjenengan Bapak Bambang miwah garwa ingkang tuhu kinur menten wonten ngarsanipun para punden para pinisepuh kasepuhan wonten ing padukan Tawang Sari Pendem Sumbelawang Sragen saestu sedaya ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur budi luhur ingkang pantes pinundi satu pantes lamunta sinudarsana para pangemban pangembating pamerintahan wonten ing Desa Pendem Kecamatan Sumbelawang Sragen Asri panjenengan Bapak Lurah miwah seperangkatipun ugi dalah jajaranipun ugi ingkang saestu winantu ing pakurmenten kitan kandhun sedaya penderek calon sirat mojo temanten jalu kang wingking saking Padukuhan Bagor Desa Bagor Kecamatan Miri wewengkon Kabupaten Sragen ugi kang sati kehormatan sumrambah sedaya para rawuh para tamu sinedahan kitan kantun para kadang taruna kadang krida dharma kadang pramuladi sedaya ingkang hanamung krida ingkang saestu bagya mulya amit pasang marimantabi ila duniti nebihna ing tulak sarik dumawah ing tawang mugiya linepatna saking siku dendaning Gusti ingkang akarya luka nunin jindat Gusti ingkang akarya jagat Gusti Allah subhanahu wa ta'ala mugiya kalilanana kula sakadeng sakeluarga ageng sedayu wingking saking Padukuhan Sentul Desa Keyongan Kecamatan Nogosari wewengkon Kabupaten Boyolali ingkang kasta kadang taruna kadang kula anem Dimas Sigit Susilo kaleres ingkang kepareng hangasta kibot wonten ing dalu kalenggan pargian kang gilar pamenggugati panjenengan Bapak Bambang Ibu Suwarsi kaleres dalu midodaren Prokadan sedayu keparengi mangke daya suka panglipur wonten ngasanipun sagung rawuh para tamu sinedahan
estu kinarya jangkepi regengipun swasana santawis wonten ing dalu kalenggan. Para kadang sedayu kepareng sowen makarya sinarengan GMS Digital Audio Sound System saking Wonorejo, Gondang Rejo, Karang Anyar Tentrang. Ugi kaliput digital video syuting Duta HD Mondokan, syuting papan atas Kabupaten Sragen. Ingkang kasepuhan kadang kulanem Dimas Darno garis miring Jeliteng. Ugi estu kanthi live streaming. Sedayu kepareng nganti Catur Widowati. Catur ingkang teges sekawan Widoswara Wati sampun mastani sugih nganti bocah wadon sekawan ingkang sugih swara kepareng sowan. Ingkang sepisan wingking saking Kartosura kalebet Sukoharjo Makmur wonten Dewi Sanjaya. Sumusul ingkang kokali saking Sambi Bolali Eka Vivita kepareng mangayun sedayu. Lele pakanane hiwa entah, lele pakanane hiwa sapi. Iya. Wondene ingkang angka 3 saking Banyudana Boyolali kepareng mangayun wonten Risma Saputri sedayu. Tepuk tangan sedayu. Wah elok ya. 3, 2, 1. Wondene ingkang pungesen menika asli saking bumi Sragen asri kalah saking Ladan Miri. Kepareng mangayun Febriana. Lele pakanane hiwa entah, lele pakanane hiwa sapi, lele supakanane. Kula piniji pun besar dalem mugi Boyolali bagian iring ler kaler saking kemusu ing mangke kepareng nderek suka panglipur lumantar perkadang sedayu. Katur sedaya prawuh para tamu sedayanipun langkung-langkung warga masyarakat wonten ing Tawangsari Pendem Sumbelawang Sragen. Salam pambuka katur prawuh para tamu. Salam rahayu, salam budaya. Kula nuwun.
sempat-sempatnya diminta goyang jengking yo. Jengking. Sekop. Asik. Okonge. Bayuh.